This is Sri Kandi Pasukan Krotok Kenongo Japung. Support Aulia Moy and Mas Faize Dewi from DJ Adin Revolution Production. Adin Revolution Production. Katresnan aku kowe sesandingan solas lagamu katon ing sinawani kelingan mulai tanggapan turut dalam kebarengan nanging saiki amung dadi kalau dek jaman semono aku kowe ngerucik woke tresno neng opo malah kesandung rupito kowe malah sumendeng wong liya. This is Sri Kandi Pasukan Krotok Kenongo Japung. Support Aulia Moy and Mas Faize Dewi from DJ Adin Revolution Production.
Adil Revolution Nalika Production. tuh katresnan aku kowe